tenan ya Kong. Oh iya ta Kong. Oke ya sing ngintip sampean mati kok mengke ndak ketularan oleh kula perot aduh gugu karepe dhewe panas wae jajaran Petro ketiban Kyai Cundamane ora jeblok ketemu aja tutang lah Begawan Durna kok ngamuk tenan nggawa Cundamane murung mubiar kaya ngono kae Gong le mlayu le mulih ayo mati tenan Petro nggih oh diar rono ketemu Durna rene ketemu Sinuwun Mandura Petro kantong bola gawe geger negara Ngastra kowe menungsa apa kawan glandang ning kono kelungkung ngopo to Mas ora mari-mari adus kono kita gebyure ndas Putra sapa itu Dursasana uduh ngawur Sinuwun Mandura ngono ha Sinuwun Mandura wah mati gong Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura ha Sinuwun Mandura asem iki krungu Kartomarma wow selip kupinge ora Sinuwun Mandura to mati awake dhewe ha mati kok iso Durna saka kono Sinuwun Mandura saka kene kono Cundamane kene Nenggala waduh iya Tru ayo sembuh pasrah wae ngopo iki Gong kowe iki nganggo keyboard kuwi lagu apa kuwi ratapan anak tiru sedih ta Tru iki nggo ngiringi awake dhewe modar oh betapa mujur nasibku Malang aku seneng mujur Malang ya ora kena apa nek mujur lambemu ra Petro nun saka ndi saka Ngastina lho ngopo Ngastina diutus Ndoro Abimanyu Abimanyu aku ngutus karo kowe nggih wis seru ya omongane Tru cetha nesu iki heeh du pandasmu kowe anggrono sedyanane tulung sawangen oh kuwi iki pantai layar aku lagi nyiptake bedayane ora iso aku tak pentas ki ya Tru ya ngomong sama Ngastina ditutut Ndoro Abimanyu lah ya Abimanyu ngutus kowe nang Ngastina apa panjenengan boten prisa to ora Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta lho Pandhawa sira telung sasi nang saka negara Ngastina Ngamarta nggih lah kok aku ora krungu kabar mboten ngerti wong ya niku lunga meneng-menengan kok iki wis ora tintrim ya Gong atimu lagu opo lan atiku dadi siji aku mentaimu mencintaimu cine aja dilangi blok ora lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna lah yo terus
Ditutur Abimanyu kaya nyuwun Baganduna Pandhawa teng pundi ning Baganduna mboten saged paring wangsulan malah kula dikeroyok Kurawa lho malah kowe dikeroyok Kurawa nggih lah terus dadi perang ning sepira to banggane para Kurawa nyatane kula ya iso menang lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo Begawan Durna sajake ajeng mentala kalih kula sinuwun mentala piye Begawan Durna mentala kalih kula dheweke nggawa cundha manik kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna wah panos manik cacaran sekretane bawana Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusia oh setan kowe gong kowe iki apa to ora nyeneni kowe to ora wah tak kira nyeneni kowe tiwas tak gretak wah ngilangi dramatik kowe cenah Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petra. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Mereka anak Prabu Mandura nggih ngliga Kyai Nenggala wonten menapa nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan niki arep ngopo arep ngopo sampean nggawa pusaka anu namung mlampah-mlampah nggih mlaku-mlaku pripun tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye mesti ditamake wong iya mesti ditamake wong nek ngoten kuwi ya namake Nenggala ki ning diadane menungso lho sinten sampean lho lepat kula napa sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka rasa kok yen gulung diduwa piye mboten nggih mboten kula sampun ngakeni kelepatan singgahke singgahke dilebokke dilebokke kowe diwerangkake maksud kula oh nggih wis malah konangan kaya ngene wong tuwa sampean niku lho ngerti nggawa Nenggala arep mateni Petruk to nah sing nggawa Nenggala sampean cundha maneh ajenge mateni Petruk to sir kula ngoten sare kula tak takon karo sampean nggih Petruk niku sapa Petruk niku Pandhawan Baladewa niku gedene sing niki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati Mbau Dada niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mobil arep cepet-cepet yo Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon.
Boyolali nggih sing kurang gawean ki Abimanyu lho lah utusan kali kula kok lah iya mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh golek pendhita sing didaya aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Perembanduna lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to oh nggih mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula kan matur pripun omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu lho bapak kula iya bapak Semar iya Semar ki arep peming derajate ngaceplik kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah kae dhisik Sanghyang Bathara Ismaya mokal Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa mula nek nganti Semar ora iso ngandhake menyang ngendi lenggahe para Pandhawa wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya oh nggih mboten ming Ndara Abimanyu kula bapak kula barang ora bakal trima karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya Kong oh iya ta Kong oke ya sing ngintek nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun ya mulih ya kula tak matur Ndara Abimanyu ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk sing sayo sing
sembah niring ulun kapurba risang merbeng ing sahanane ingkang kanang sing dase mawe buka sawego mering delahan yan kanang mamujeng ngori jenayake ngret Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe punami iki ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa dalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos moba musi ing dhateng jagat sampun malika titah sawantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng ing neraka ing sidhe pangudal-udal mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing ngerayipun Manikmaya lho nyoho iki Di menawi tela mekaten kula badhe munjataken paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rodo kula semanggaaken ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sami kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing lengkahing Gunung Himawat papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya satengahing wana Pringgalaya inggih Di menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa
dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgolaya Kakang. Menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ingkang mekaten di lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbo kalian kanugrahaning kembali katampi. Duwen kanugrahaning kembali mandhap wonten ing Janaloka Kakang Narada. Pundene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita, tuhu satru ingkang lantip panggrahitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgolaya. Kakang Narada kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang. Ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menawi sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa. Kakang Narada kasinggihan sabab jumbo kan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun lampah tapa wonten ing telenging wana Pringgolaya. Ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru sumangga anggenipun murba masesa dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgolaya menika Adi Pramesti. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone. Kakang Narada kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa. Kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa. Kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Kadite ingkang wenang nganggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa. Mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu. Nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa. Inggih. Mila kula badhe nyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlasing naos kelawan pun Puntadewa. Sarana sakmangke kula badhe salin wujud dadi satu berbiran Kakang. Sato berberan kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Narada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Narada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Dalah nggih cocok mathuk. Nek ngoten tumuli salin wujud iki monggo Kakang kula dherekaken. Monggo dik kula dherekaken. Suara
Rada punapi sampun wujud kados mekaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya kula aturi Kakang Rada tawang-tawang tangis nyuwun pambiyantripun Prabu Puntadewa. Ah nggih ngestaken dawuh. Indra kula wonten timbalan pukulun reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal Kayiwangan netepi kelawan darmaning kadewatan ulun beri ngestaken dawuh. Monggo Kakang, monggo Dik, kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang, kula ingkang dherekaken Kakang Rada. Larani sampeyan